Jackson masih bersama Tukang Audio. Nyawa Jing. Jajah lagi belajar. Masih bersama Teguh Audio. I duet bersama Mas Teguh. Iki lho sing jenenge Mas Teguh. Iki jenenge Mbak Dini. Teguh ya. Lah, ayo ya. Yo, acarane juga yo. Kapan kowe iso tak duweni? Sombeng. Kapan rongkokmu iso tak kekep saben wengi? Gede impen-impenku doyayi. Kapan sliramu iso ngerti? Dawur iki nadamu iki jelasnya ya. Dawur. Saben dino anani mung kangen. Saya cetha mung sira sing kangen. Pasuri bareng langit lan bumi. Bakal tak berjuang nganti dadi siji. Asik. Ojo dipasrahno. Bakal tak jogo sadawane wektu. Kaya apa bungae ati ra nyangka bisa nyawiji. Matur suwun Gusti pun maringi tresno sing Mas lagi Mas. Monggo bayar liwet. saben dino anane mung kangen. Saya cetha mung sira sing tak angen-angen. Masyumi bareng langit lan bumi. Bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Pasrahno atimu wenehno tresnomu. Bakal tak jogo sadawane wektu. Sumilirane teko kulo kabar bahagia. Bareng ilangku nyedhak ning sandingmu. Kaya apa bunggahe ati? Lah, teko-teko. Iso nyawiji. Matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati. Lah ndi wonge? Sing gemati ndi? Mulai sekarang. Saben dino
susu